มาจะรวดแต่ตุ๊กตาไอ้ยะcari aja jaranan itu.
Bocha, ini saya. Eh, tak boleh di saweran. Eh, saya senang kawan, guys. Aku tak boleh di sini. Tak kawan guya-guya, guys. Jadi ini gede boleh seneng. Wah, boleh saweran, kami. Boleh seneng. Sabar, guys. Tak juga, guys. Ampukan saya. Ibu, salto telung pulang, enak jumlahnya. Ampukan saya. Kadi, ayo pi, ayo, kamu, aku semangat tu kan, pi, eh, Ciko, Ciko, mana dia sampai naik kok, berapa jiwa, muter-muter, kamu muter-muter main sesuatu. Geliang dulu. Oh, ya aku dah maksudnya. Oh, oh, oh. Oh, jika gue congor maksudnya. Terus malu gue kan. Aku biar-biar nih, yus. Iya, terus diundang ada-ada sebagainya. Tidak bisa untuk apa, gue. Eh? Bagi walau hijau kok gampang itu mang ewu, sewu, sewu eh ayo, lanjut ada semua kota Petro ayo. Wes padha kawanu wae wong.
YouTube wis ana wong iki. Piye piye? Upama apa biasane elek. Lah nyet perform wae. Upama iki elek banget aku pengen ngupload lho. Oke, Pak. Kok itu kok ngincang dulu ini? Kok tukang ngincang ini? Karena hasilnya orang dibadak ini. Eh, kok rasa diomong? Wih, rezeki ini kono kok. Oh iya. Pak Dewi, saya rezeki ini Dewi. Nih, jadi kadang yuk, kacanya dibikin. Ayo. Ayo, ibu-ibu. Ayo, dijok meneh. Ya, yo ngono lho, wol di salami. Heeh. Sama ngene gamprong iki meneh lho, wol kuwi wol. Heeh. Yo, yo sik. Kok mudhe sik bar panen singkong iki lho. Nyeke to nyatuk. Wis sik bar panen singkong. Oh, alah, Jan. Aku kok enak. Aja plek kono kuwi le. Ora oleh plek. Heeh. Oh ya, ya. Goyang ayo. Sedaten para bapa MIMI RRS ASA penonton. Kui mau ki orang penonton deh. Kok miras. Pri masa. Para bapa MIMI RRS ASA. Premri. Angel ngomong pemirsa. Kok sih, tak gak ada sih. Kok sih, aku ingin disampe duit-duitan ya, aku. Gak.
karo 50 iki aku suwen nang bosen tak delok iki pucuke ngene iki uang mainan. Wah, aku delone ya Allah. Iki gambare Mbah Mono di mau. Lah iki mirip kok. Wis. Balik nih. Oke. Wes. Ayo. Thank you.
Iki kucingan malah pramen wis kurang kukutan iki. Daki. Yo. Iki mau perang ya, yo kucingan. Ayo. Iki sitok rek rencanamu rek. Ayo, enggal-enggal sampur ayo. Yo. Gedung-gedung wong seneng soda apa kok? Ya ora. Maksudnya iki sing ngidir sing urung iki gedang. Ayo, wes. Eh, wingku tak kei 10.000 yang ngira. Mosok. Iki wis tarewangi kok kene iki. Kepi dunia. Langsung tari barok. Nah, jadi langsung belajar adik-adik rotok mundur. Jadi rotok mundur. Jadi langsung tari barok. Nah.
Oh,